Iki apa e? Iki telale. Wah, iya. Telale iki nek yahene iki ngene iki. Ora mendelik ngene iki, ngono. Wong edan ora. Weh lah iso notok telalene. Waduh. Kenapa Bagong Disemprot nganggo banyu e. Weh Gajah Setu Bondo. iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setu Bondo Gunung Mainaka. Jajal werka lan sak piturute akeh banget bulus. Jimbong. Udu. Anoman le bijik-bijik kok sak minake dhewe. Ngawur jan wis. Anoman ki lho tunjun, tunjun. Nabu mempeng. Ora liwat kibos padha-padha Kakang. Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Ya Semar. Ndak tampa. Tiba padha-padha. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Gus. Iya, Siwa Semar ndak tampa. Senet. Ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bambang Senet ndak tampa. Pangestu tampanana cah bagus kula pun dinggo jimat paripih dayana ing ngasantosan. Raden Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu tampanana. Raden Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya Bambang Senet ndak tampa. Ora liwat pangestu tampanana. Raden Gatotkaca kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu tampanana. Nuninggi. Enten apa, Den? Kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Miturut kabar ingkang ndak tampa, lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu. Wonten ingkang kawiwaha, tanana kejaba mung Bambang Senet. Nanging teka durung ana tandha-tandha lamun Kyai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik Karang Kadempel isih katon sepa sepi-sepen kahanane. Nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong wigatos nglamar manten putri. Manten putri saka ngendi Kyai Semar? Putranipun Sinuwun Ndarawati. Kacariyos Sinuwun Ndarawati pikantuk putra angkat namipun Endang Lara Temon. Mengkono Kyai Semar nggih. Sak banjure kepiye? Mitra taturipun Petruk. Niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek Senet nganti krungu bocahe kagol. Kula wedi nek janjane pripun melih upama kula tutup-tutupi suwe ning suwe ya bocah niki mengke bakal ngerti. Sesuk ya ngerti, saiki ya ngerti. Iya Kyai Semar Maragage matura. Leh kula ajeng ewuh niku mboten sida kok, Den. Lho, ora sida sebabe apa? Petruk matur nek reruba panjaluking pinanganten putri niku mboten sak baene. Manten lanang kudu nite gajah ingkang bisa tata jalma, ngarepe dijogeti Wanara Seta, mburine tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara. Pangirite Dewa Bagus. Kula niki wong sekeng, kula niki wong ora duwe. Semar niku mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku leh kula ajeng golek teng pundi ora coba. Smareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing jagat wasisaning Ubatara. Kakang Semar apa ingkang sira aturake mau sayekti Puntadewa wis tanggap pun tanggap pripun?
gajah ingkang bisa tata jalma tanana Kejawa mung kadanging Kadimas Werkudara ya kuwi aran Gajah Setu Banda Wanara Seta ingkang bisa joget amung Kakang Mayangkara ing Kundalini ya ing Kendali Sada Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana papane ning kasuwargan ya papane ana ing Suralaya wondene Nalindra Sewu Negara tanala kejaba mung ingkang reksa Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar lamun sira utusan nglawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu Bambang Senet bakal kelakon dadi sarta mengku garwa putri saka negara Ndrawati Kakang Nayantaka Marika den prayitna semuriris eka balik titiyani Gandayani ning kula mboten ajeng wantun wong sampeyan niku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak kula mboten ajeng wantun utusan kalih ndara-ndara kula Kakang Semar aku ingkang bakal munggah ning kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sarta ning gamelan Lokananta yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka wah matur nuwun Den matur nuwun wah Semar aku sing bakal lumarap ana ing negara ing Singgelapura bakal nyuwun ngampil Nalindra Sewu Negara marang Sang Prabu Bisawarna. Matur nuwun. Siwa Semar. Aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Wanoman ing Kendali Sada. Bakal nyuwun ngampil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setu Banda. Kanthi cara mengkono bakal rampung pakaryaning Kyai Nayantaka Kakang Semar. Senet kula wonten dawuh Rama wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang ndara-ndaramu sing arep golek srasan manten supaya kowe kelakon dhaup karo endang loro temon lajeng kepanipun ndara-ndara kados pundi yen to pancen kadang-kadangku sawiga samapta ing gati sawiga ing jiri dikeparengake budal dina iki Kyai Semar Gus ingkang atos-atos nggih Den kula antu-antu teng Karang Kadempel mugi-mugi saged kasembadan panjangkanipun ndara-ndara kula. Anjapala Pandhawa ya gumulung. Gareng Petruk Bagong. Dalem Pak, dalem Pak. Nuwun Pak. Ndak dikira kowe ora nyambut gawe. Nala Gareng nderekno Ndara Janaka. Nggih. Petruk kowe nderekno Ndara Werkudara. Siap. Bagong kowe nderekno Ndara Gatotkaca. Pak, sirahku mumet e. Wes. Ora usah alasan. Sebdake pecah sirahmu kowe. Oh ya, wah pajan. Ya Traya, ya Reng ya. Ya.
raos ramya ngambrang kadi karunaning kaswase yen aning marga memalat kung dosang gondo astrat mojo Pedro ngopo didhawuhi bapak kon nderek sampeyan wah ngeribeti laku lah pripun to supaya enggal ceket aku nedya matek aji Bandung Bondowoso supaya enggal prapta ana ing negara Singgela kowe ngerti ya negara Singgela kuwi dileti samudra ingkang jembar mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bondowoso sak jangkah wis iso prapta ana ing negara Singgela napa ora dianggep ora duwe aji-aji kaya ngoten niku kowe duwe Aji Bandung Bondowoso kula duwe aji Maesa Jenar wah yen pancen ngono ndereka sakarepmu oke aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana nggih ngestakaken dawuh langaning kalangguan aklar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang nuwun sewu nuwun amit pasang Kalimantabi sampun klinten kula cumalerna karana nembe sepisan menika kula sapejagung Raden panjenengan menika sinten teka rawuh wonten negaring Singgela damel kagiat manahipun ingkang abdi pun bisa warna wah
Prabu Bisawarna, yen ana luputku aku nyuwun pangapura. Mboten dados menapa Raden? Ditepungake yen sinuwun nyuwun priksa kalawan aku Satria Jodipati Raden Werkudara. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestungkara. Satria Jodipati Raden Werkudara. Ya pancen bener. Kowe lah dalah. Kowe lah. Persasat kadidene kejukurgan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Persasat timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene boten kanthi kanyono-nyono, kula saged sak pejagong kaliyan Raden Werkudara. Iya. Negari Singgela menika sami keberbeken kaliyan ngumandhangipun Raden Werkudara. Nyata satriya ingkang lulus lair batosipun ateteken ati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung. Monggo kasekten menika kinarya memayu hayuning jagat menika Raden. Sedaya para kawula satemasami kedanan lan jenengipun Raden Werkudara. Yo. Nuwun suwun ingkang wingking menika sinten? Dangu kaliyan kula pun Satring Madukara. Raden Janganangka. Iki Petruk abdiku. Kula Petruk sinuwun. Ki Lurah Petruk. Nggih. Kowe lah dalah. Sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sami mboten remen kalian panjenengan. Ait iki. Akira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ndora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedanan kalian panjenengan Lurah Petruk anggenipun tansah gecul kumarucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ibadah. Ah nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna, wonten dawuh. Sowanku ana ing Singgela. Sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku. Angka loro uga salam takliming Semar Badranaya. Kakang Semar Badranaya. Ya. Apa panjenengan sinuwun wis prisa? Raden, mitra dedonganipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate srawung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos netepi dhateng kewajibanipun minangka dados pamomong. Yo. Yen ngono wis tau dadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna, wonten dawuh. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan mesaning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awel sarta anggrundel ngemuti bilih tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake Ratu Sewu Negara. Mula gandeng kekagunan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujude Ratu Sewu Negara bakal tak bayung ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Waduh Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biyantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden, kula mboten badhe awel. Panjenengan Raden klaturi kondur wonten ing Karang Kadempel. Kula piyambak mangking badhe ngirit Ratu Sewu Negara. Kang mengkono aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun Darma Kusuma menapa dene Kakang Semar Badranaya. Wah, yo ngestoke dawuh sinuwun.
dawuh Sinuwun. Paduka nimbali dhateng ngabdi para Nalindra sewu negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Surasekti, Prabu Sanya Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala ratu sewu negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, badhe tindak dhateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuh Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantos siji wae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel. Lho niki. Lajeng pangatipun Paduka Gusti kula ora ketang sambawa Bathara Lintang dadi pengantu-antune Kyai Semar Badranaya. Ayo budal dina iki sewawi kula dherekaken sinuwun. Bang wangaruna ati netrane nganggo rapo kini tungane engkong lir sing pine panca kebetoke ngayam ana mrak manguh ing pagagan ora kaya madeg ana ing kayuwangan jonggring salaka. Mbok ngumulung mangung siring sata kura kambaung kesro katite merut layut sagung praratu enget sang kapilayu sang satama ing Kakang Narada punapi mila kayiwangan katingal panas jebul wonten sowanipun titah pujangkara tala kencang warudayang pak pong bola kali codhe sapa sing gawe Arjuna Sowandi inggih Kakang tumunten ngatimbalan menawi gatosipun Janaka sowan tanpa ulun timbali ana wigati apa sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun sumengko anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Hyang Adi pukulun sejatosipun namung kepengin nunjuk atur ngersa paduka wis ulun lilani gagi matura wale-wale menapa mundi dawuh timbalanipun Kyai Semar Badranaya bilih dinten sak mangke kula kadhawuhan munjuk atur ngersa paduka Hyang Adi pukulun keparenga sak mangke Kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan kayu klepu Dewandaru Gedang Mas Debuk Swasa pupus cindhe parijata kencana boten kantun gamelan luka nanta kedah prapta wonten ing Karang Kadempel dinten menika ugi mila kelan ana dinten sak mangke pukulun menawi kedah mawi lintu pecah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas waton paduka pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Hyang Adi pukulun Kakang Narada teka mekaten dawuhipun Kakang Ismaya nuwun sewu lho Di nuwun sewu
Mesinipun panjenengan mboten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya. Menawi saking pamrayoginipun ing Raka Sidik Pangudal-udal menapa dipun aturaken Janaka menika prayoginipun paringi ngampil awit ngemutana sejatosipun Kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing Kayiwangan. Piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan. Namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngiklasaken Kayiwangan dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lah men disuwuni ngampil wae ilang apane to Dik kula nuwun sewu lho. Mangke panjenengan mboten maring ngampil gamelan luka nontonan menapa dipun aturaken Janaka menika. Kula kuwatos ning nganti Kakang Semar minggah wonten ing Kayangan. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho Dik. Arjuna ulun maring Adawu. Apa ingin dadi karepaning Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka? Alhamdulillah. Oh alah net senet ning arep rabi kok ngrekasake wong gerang to Le. Ah baes bejane adimu Winala Gareng nggih matur nuwun nggih Pukulun. Anu Ndara ampun kesupen pangirit Dewa Bagus. Setunggal malih Pukulun pangiritipun Dewa Bagus. Kanana kejaba atmajaning Kakang Semar pribadi ya kuwi Sikumajaya. Mengko ulun ingkang bakal dawuh inggih ngestaken dawuh. Arjuna wonten timbalan. Kebat kita bali ana ing Karang Kadempel. Sak kedheping netra, sak keclaping tatit apa ing kita aturake. Kayu klepu Dewandaru Gedang Mas Debuk Sasa Puscindhe Parijata Kencana. Sartaning gamelan Lukananta pepak kabeh wis prapta ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun Pukulun nyuwun pamit. Kakang Narada, punapi? Malah kula piyambak ingkang tedhak dhateng Karang Kadempel. Syukur Di menawi gadah pemanggih kados mekaten. Jenenganipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak. Inggih Kakang. Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan Lukananta kayu klepu Dewandaru Gedang Mas Debuk Sasa Puscindhe Parijata Kencana. Kakang Narada dawuh kalahan pun Kumajaya kinen tedhak wonten ing Karang Kadempel. Tiyang sepuhipun gadah damel. Inggih, monggo Di kula dherekaken Di. Kunjang gancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung wiladala. Mboten kanthi kanyono-nyono menika rawuhipun anggir Gatotkaca. Iya Siwanoman. Kalian Bagong. Iya Siwanoman. Siwanoman dengkulmu mlocot iki. Ki Lurah Bagong. Nyok. Malah nyok ora. Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama. Niku arang niku momongan kula ket biyen kula momong sampean karo niku suwe niku. Apa iya? Nggih. Jaman Rama Wijaya mbiyen kula ya ngentutke niku. Saniki niku ya isih urip. Engko dipateni engko. Aja. Pateni. Wilah iki Lurah Bagong niku ngendikanipun kok uwit rumin tekan sak menika dereng ewah. Arang ya bentuke ngene iki, Man. Wonten menapa? Nggih. Kakang Siwanoman wonten dawuh. Aku tak nyuwun prisa karo Siwanoman. Iye, babakan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kyai Semar. Lho, panjenengan utus pundi lho? Kula menika rumangsane urung iso males kabecianing Kyai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula. Kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya.
Dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal kinarya males kesaenanipun Kyai Semar Badranaya. Dina iki Kang Siwa Semar bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu? Iya. Sing dimantuke sinten? Aku. Lho, pikantuk sinten? Ki Lurah Bagong. Kirek. Ku ndak tok disiki ya ta. Aku ngerti jalan pikiranmu. Ampun ngaten. Ora ngono piye? Siwa Semar duwe putra angkat arane Bambang Senet bakal dhaup karo putra Ndrawati, putra angkating Kanjeng Prabu Kresna. Jenenge Endang Loro Temon. Ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Siwa Mayangkara. Lho. Lah sebabipun kula kadhawuhan menapa? Merga sak ngareping temanten lanang kudu srah-srahan kethek putih ingkang kudu joget. Waduh mati kula. Kula menika wis tuwa lho nggih. Kula menika wis tuwa wis ora kuat joget napas kula menika ngos-ngosan. Pun terus ditanting gelem ora gelem tak potho ndasmu. Aja ngono. Wah aku mung arep golek alasan kowe. Gelem ora man? Ki Lurah Bagong kula menika sampun sepuh. Wis ngerti nek kowe ku tek tuwa mung joget dhewe tok ndek-ndek ngono ta mong. Lagune sing cedak-cedak wae engko liwung. Us. Kok malah liwung barang. Gelem ora? Waduh, terus pundi? Yen Siwanoman ora kersa, tegese Siwanoman ora tresna karo Kyai Semar. Walah dalah Menika awratipun wonten mriki menika. Nyatanipun kula tresna, yen tresna kudune tekan Karang Kadempel. Inggih. Kula manut siji meneh. Lho, menapa malih? Siwanoman kuwi duwe sedulur. Sedulure Kanjeng Rama, Tunggal Bayu, Siwa Setubanda. Iso apa ora Sewu Siwa Setubanda diaturi rawuh ning Kendari Sada. Lho, menawi-mawi aji pameling namung sakedheping mitra nggih. Anoman eneng apa ngundang pun Kakang? Saka ing wana Tik Brasara. Kakang Setubanda ya piye? Nampa ature anggere Gatotkaca, Kakang Setubanda dina iki duwe gawe. Lho, aku entuk gawean apa? Ditumpaki manten lanang saka Karang Kadempel. Weh, Iki apa Iki telale. Wah, iya. Telale iki nek yahene iki ngene iki. Ora mendelik ngene iki, ngono. Wong edan ora. Weh lah iso notok telalene. Waduh. Kenapa Bagong Disemprot nganggo banyu. Weh Gajah Setubanda. iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setubanda Gunung Mainaka. Jajal werka lan sak piturute akeh banget. Bulus. Jimbong. Udu. Ngawur wae. Piye Kakang? Waduh lah kepiye? Monggo yen Kakang ora gelem bantu karo Kyai Semar, tegese Kakang ora tresna karo Kyai Semar. Mingkari pisan iki nuruti kekarepaning Kyai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe senggono. Monggo nggih. Geger madyaning Karang Kadempel. Kawula sak padusunan sami medal saking griyanipun. Nyumurupi gumarubuk suarane. Nenggih lampahing Gajah Setubanda miwah Sang Anoman.
inggih sarengan wis prapta ning Karang Kadempel. Datan kantun nalika semanten wujudan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Ingkang mawa cahya, mawa mutiara satemah akarya hujat kang samya tumingal. Datan kantun nalika semanten Alendra Sewu Negari inggih saglar madyaning Karang Kadempel nderekaken Sang Prabu Bisawarna. Temah gumuruh rame madaning Karang Kadempel katingal bombong Lurah Semar Badranaya. Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen namutusa Sang Sri Kakang Semar kula ingkang sowan Kakang Ismaya. Manikmaya matur nuwun ya. Dene sak gedhagan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa. Inggih. Menjang menapa malih kula saged sabiyantu dhateng Kakang Ismaya. Ya. Tur dasaripun Kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing Kayuwangen. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta menika Kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handar beni. Syukur. Rama Pukulun kula ingkang sowan. Kamajaya, kowe engko kuwi dadi pangirite manten adimu Si Bambang Senet. Kyai Semar kula ingkang sowan Kyai. Munyuk putih. Anoman syukur. Kowe wis gelem dadi tukang joget. Kon kene angel ra jamak-jamak kowe. Semangka pira wae tak entekke. Tandurane wong Bagong sapa? Gajah situ sini. Sapa kowe? Situ Bondo. Situ Bondo, situ sini. Kleru Wah, komplit Pak Jaba wis wah. Ndara Werkudara ning jaba, Ndara Garkaca ning jaba. Iya. Gamelan Lokananta apik tenan, Pak. Abang. Iya. Seneng aku. Ratu Sewu Negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Ning raine elek-elek Pak. Ya wis ben ora apa-apa. Sing penting Ratu Sewu Negara. Senet kelakon penjangkamu tole cah bagus. Matur nuwun Kanjeng Rama. Ora sandadak perlu piye-piye. Gajah Setu Bondo kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kamajaya. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru kabeh wis cemawe. Ayo le budal ning Ndarawati. Monggo Rama kula dherekaken.
suwe barisane kok ora aturan kae. Anoman le bijik-bijik kok sak menake dhewe. Ngawur jan wis. Anoman ki jek tunjun tunjun lho nabuhi mempenge. Heeh. Wah ning ketok dawa banget Joko. Wah ya ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabia njaluk kuwi kok terus. Arabi karo sapa? Mbok menawa entone. Senengane rasa warna-warna yo mlaku gong yo jujug Darawati yo.